nek ora mulate mantep iso kleru. Anjen kleru. Niki sing diarani kembar damput niku nggih niki. Lho kok kembar kok dampit. Lah lenang ro wedok. Walah, ya keten niku dugi Semarang. Lah ya ora apa-apa to. Nek ngene iki laras-larasan kok nggo. Piye? Ayo Mak Cici. Nenung. Kon gandeng Mak Cici niku sinden sing top teng Klaten nggih. Nek kula ngrecoki mengke rah dadi awon. Salesan kuwi mung Jaya Indah kuwi ya. Jaya Indah. Ya, ora apa-apa, monggo. Mbak Sriati. Yogya Nira Kang Parapra Jurit lamun bisa Nenung sami Salah satu sinden ingkang radi nyengkok bunga tirah lho Mak Cici. Klebet Bulik Warsi niku nggih. Kene akeh. Lho Bu Warsi menika rak napa jenenge Ratu Kutut Manggung, juara 1 Kutut Manggung ada masanya. Ada masanya. Luar biasa. Sindene Trisula ora ana sing embyem. Piye. Retno Muninggar ki wis mulai apa mengepakkan sayapnya. Lah iya. Kok ngene kok anake lek panut. Maneman. Lah terus arep apa metune ya saka kono kok ya. Lah kuwi nek ngakoni mimin kuwi ya dadaran Trisula. Trisula. Oh, piye? Aku cek nganggo rok mini nusul terus nganggo rok apa warna orange nusul neng pakel. Wis dadekke bintang tamu padahal lagu ora apal. Nganggo rok mini bocahe guringuk-inguk. Tekane nyen pirsa Pak Kos niku ya aku lho, paribasan Pak Tutut munggah panggung dibalangi cah cilik-cilik. Nyatane dimong Pak ya dadi lan lho, apa kok Kandhani ya. Mula nek didhawuhi Pak Kos niku aja ngarani. Cukup 7 yuta ra ya umum to kan nek ngarani. Telek. Mangga Bu Olivia. tu ing ngene cari Saurarane ya adike dalang kok ya. Adike Pak Kusni. Lah iya. Kowe ora ngerti biyen ki melu aku anyaran ki jur meteng. Ya ampun. Dados wis tasih anu kagungan putra tunggal kalipun derek panjenengan niku. Kandhani kok. Wiwit nak siji ya ya. Mula, Mak kok bengi nderek sinten kakak. Oh alah. Ayo Mak. Adilira sang Prabu ing maes pati aran patengsu Kimen. Wawahe cakepan lho, Maespat iki Suwanda. Oh, tak kira Sukimen. Lah nek ndek Suwanda mampir ndek Sukimen. Lah ngono ora apa-apa, anjang sana. wanda
turune kang den hantepi. Yo, Dendang Semarang. Ayo, ganti kibarke dijogeti Mbak Princess karo Mas Uncek kaya ngapa? Lah Mas Kimin? Mas Kimin? Aku engko bagane dhewe-dhewe sing Bagane dhewe-dhewe rabot dhewe kok seneng ngusulke kancane. Padha le burohe kok perintah. Melete. Padha le buroh kok perintah seneng. Apa? istirahat sih. Kowe ora ngerti to, Jas. Pripun? Anggere bareng mimin mok kon melet ngono iki anu gunagi terus grisi. Terus merinding ngono, Mas. Terus merinding. Angger nyawang keindahan dunia kok do ngono lho. Untung ra pernah nakal anakmu cilik lho. Nah, piye Tom? Kowe anakmu cilik to? Kok budi arti dahar lho. Arep ndahar pakmu gedhe iki kowe iki piye? Iya. Ayo Bu. Nuhone trahu Goleke sing cendhek ya, Cas. Nggih. Mbak Srise. Oke, Bos. Nenong. Nggon kowe nano. Oke. dari mana datangnya lintang dari sana Lelagon menika kula aturaken dumateng kadang kula sepuh inggih menika panjenenganipun Raka Mas Widodo saking Jamburejo Tuban Manjung. Seh apa ora iki? Wah. Sih, walah. Mas Dodo karo sapa Mas asmane siji sapa Mas? Nun? Oh Mas Bagong ngoten mawon dadi aku gampang sing ngapalke kuwi penggemarku setia kuwi Pri. Oh, nggih. Mas Dodo kuwi nek ndi ngusul tur mesti nganti bubar. KFC nggih. Ha, KFC. Kuwi apa kuwi? Kusni Fans Club. Wah. Tak kira kowe arep ngelokke kae iki ayam ngono. Lho KFC. Lah ya KFC tak kira arep ngelokke ayam. Ora apa-apa malah gampang dikenal, gampang Gampang diapal. diingat kok. Diingat kok ya. Gawe grup Mas. Oh.
KFC. Ku isine slamet. Togo. Walah. Nggih, matur nuwun Mas Dodo, Mas Bagong, saka Jamburjo Manjung. Wah, iki bapake iki adike bapak. Nah. Oh, iya. Nenenong. Siapa bisa menggulung tenda dawa kuwi jenenge guling. Bantal dawa kuwi guling. Wadah sego cething. Nek turun jingkrung Jengking. Mleding to. Aku jengking kok. bisa diteragake. Ya. Wong lanang dandan wadon ora masuk. Kecing. Sukimin. Ya kowe barang kuwi kok. Lah sing masuk kata-katane kowe kok Apa? ulon sukane kok. Bapakku. Melet sik. Lesu. Mbah Men. Aku ya manut ae kon melet ya melet iki lho. Ora apa-apa. Galo jemputanmu teko tuk-tuk. Ora apa-apa Apri iki lagi menimbun dosa untuk dirinya sepen. Iya. Dadi mengurangi dosamu. Nah, iyalah. Waduh. Oh. Wong ayu suci kok ngene kita dianiaya atine terus. Iya, sedang melet sik. Ya. Melih ampun. Neh no kok kowe kok ya. Gunung mana yang paling tinggi? Tidak melawan Gunung Merapi. Kulon apa setiane galakon. Dukun mana yang paling sakti sayang, sayang disayang, tidak melawan diri sendiri. Terima kasih matur nuwun Mbak Princess, Mas Kuncek. Wah, yo ora jenenge aku mrodo karo Mbak Aprilia Sucipto. Mbak Pripun? Princess Aprilia. Ngopo-opo ya iso suarane becik. Mongko Dendang Semarang kuwi lagu sing angel, olah swara ning nyatane ya iso. Leres. Dadi umpama kondang iki ora mokal. Yang ki sing mang biji kok Apri ramai do carane apik ra mrodo. Dibalik kesusahan Apri wonten sinten? Aduh iya. Loh, Dibalik layar niku nggih mang ngurmati. Loh, kok Iso ya Apri dandan ayu Apri suarane apik ki dibalik layar ki sapa ngono ki ya nggih mang ngurmati. Aja mung menikmati hasil. Oh, prosesnya kaya ngono mang penggalih. Apri ra balekke suarane apik. Lah, iso ngono ki saka sapa? kowe kok nesu ki saka kowe? Ya udu teko sapa ditandhike bareng. Lah ora kowe oleh ngotot Ini iki lho. kan ya aku sebagai pendamping lho. Nah. Sadane suntuk aku gedhekke atine, dekne ra ndudut nukokke ya aku ki udute ngosos lho ku wong wedok. Lah iya, kowe gedhekke atine Apri. Iya. Mbok kapak. Lah gedhekke liyane ra mampu. Oh iya. Wong edan. Ora ngerti nek anu
apa Apri ya udut iki Mas. Di April niku pun niku nafasnya pun ragi landung to mboten patos kados biasane Iya, to. biyen, Nduk Pak. renang terus Mas Mustahim. Nggih. Nah, niki jatahe rokok anu iki. Di Apri. Apa? Kok bismillah. Anu mboten LAS di April. Mbok wis tenor wis. Ya Ganti to. Nggo nak Rokokmu ganti to. ganti piye ta, Lek? Lah dhewe serutu to kowe. Kok dadi Jatahku rokok arep tak ijolke. Kae kayak zaman semono. Serutu aku wis trauma kok. Lah mah kelelegen iki. Terus iso kelelegeni apa ya priya omongan. Oh serutu kok dilek sak mbakone. Ya aku. Mbok rembukan sing padha umume wong aku menu mudeng ngono to, Mas. Rembukan sing kira-kira nyandak pikirku aku nek rembukan sing kira-kira nyandak ra nyantol ra tekan atiku umurku ki lho nyandak. Dek kan nek nggon masalah ngono kuwi wegah. Mergane dek kan Saka pondok pesantren lho. Kula rada ngiwake babakan kadonyan ke Mas Petro. iya, iya. Tambah umur saya semeleh. Lah kuwi Wis cara carane wong omah-omah Nggih. kok omahe wis mane kuwi Aprilia Sucipto, Princess Aprilia. Inci. Lah pagere iki panjenengan. Lah nggih. Oh. Apa pun ra dipageri. Zaman rekasane Mimin iki, wah, kuwi no prihatin ngurang-ngurangi mangan wong bapake ya wong topo. Lah nggih. Kados tiyang ketika apa mubeng wudoh tanpa awar-awaran ya kula ora awar-awaran kula mrihatin. Mergane nglakoni kuwi mau. Mrihatin ke mriki menungso niki nek rada penitik menika rada nitik langsung nitik. Boyo. Kowe iki prihatin udah. Lah meh tanpa awer-aweran jolali nggawa kentongan. Mau aku sing wudoh, aku sing prihatin, aku sing dipoyoki wong. Sing ngubengi omah mau kowe. Heeh nek sing itu apik kono menungso ku nek Sing nyunggi TV mau ya kowe. sing ngomong. Udu. Ki mau kancane Pak Kus. Sing nyunggi TV udu aku. Ning aku prihatin kok ning dhuwur bakter ki po. Iki prihatin apa ngopo aku ngono. Keparipun das pundi Mas? Lho aku wis ngetoke kabisanku kowe ya kudune iso no jarene kowe luwih pinunjul saka aku. Gunane apa siswa-siswaku iki? Aku lha pengen ngrungokke sliramu sik Oh, kok. enggak, saya wis menep ora butuh validasi aku. Aku ora butuh pengakuan. Khalayak ramai ngerti kemampuanku, kecantikanku, nama besarku. Aku ora perlu tampil. Ayo nduk kake pameran nduk. Alah saya kok mau ngomong. Nanjake sinten menika Mas Petro? Anjake Mbak Mimin. Padha le buruh kok perintah ae. Yo Ria maju sik nduk. Yo jali-jali Betawi. Yo. Jali. Iki mau dendang Semarang saiki jali-jali Betawi. Ya. Satu rasa. Satu Ayo rasa. nduk. Ayo. Cekat kacane ceket cepet kacane gelis wong ayo. Ayo yali-yali. Iya, dengaren anakmu Arif kok nusul. Gak ngopo nepuk ya awake dhewe iki maksudmu piye? Oh, Rip niku- Arif. Kowe ngerti ra iki di live streaming lho, kowe nek kanthi weruh. Suragamu. Ngerti bosmu. Kowe mau arep to? Tak kira sinden lanang Kelvin kalah. Modho rupa. Heeh, iki nek sawang-sawang kok padha. Lah. Kakak adik lho. Iya. Alah. Yo, monggo diaturake. Yo jali-jali Betawi mumpung iki ya. Aku boleh duduk ya Pak Dalam. Ngemangi joget. Oke, baik. Dum-dumane padha ora lungguh. Didampingi jari siswane kok. Parises wis mulai metu lho, Bri. Wis lungguh karo melet. Kok jur kon melet wae. Kuwi mimini jermulan melet gelem ki mergo eneng untung kok dadi ya. Oh, Pak Ewisan. Saiki kula blakake sutake timbangane ning kula timbangane berita ten jaba niku Oh, mboten iya, prayogi. iya, iya. Pancen kasinggihan untung niku pengen jeneng kalih kula. Heeh. Kula ya ramai hidup ya bagus, untung Iya, lho pian ya heeh. bagus sing ngarep kamera niku wong iki pian bagus. Sing iki ta? Oh, itu sesamping kono, itu sing iki. Ning nyen sampe kula pijak pengen mengejar karir. Terus kula, Mas pun aku mah karo kowe gur nek tekon omah gur tekon manak masak aku tak mengejar karir. Dadi tak kalahke percintaanku aku Karir. Ingon-ingon wedhus kok karir.
gek kon manak. Oh, kuwi bathi akeh iki wedhuse payu akeh kok iki nggih Iki iki. mundhak. Hmm. Kulakane murah 1,5, 1,7, iki wis payu 3,5 ngono. Iki rada regane alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngopeni rong sasis mundhek, alhamdulillah. Alhamdulillah. Akhir gelem ikhtiar budidaya. Lho, wani modal. Wedhuse iki wedok kabeh lho nek iso manak akeh iki. Kok iso? Ambuh. Ngarani aku Aku curiga. Mosok karo wis anake sendiri. wedhus to. Aprit. Kawin suntik lho, Pri. Nyileh wedhuse tanggane. Nek nyileh ra itu ya tak anu dhewe, tak apa, tak kancani ngono lho, men ora masuk angin men krembok. Dosa lho, Pri kowe. Aku Mbak Yumu lho, Lah Pri. kan gur takok ya, Lek. Mau takok di Ayo ndak Ria Pamungkas iki. Ya, Wayangan enggak. rong dina ngono seneng aku suka iki, Mom. Monggo yuk buka penacah tua sarun penerus Mas Jadi monggo. Iya. So. Sayang, aduh sayang, merdu
Masak-masak sithik, Masa Pak. apa bait kedua kuwi didukke sih. Oh, nggih. Santai di sini. Nggih, sampun, Pak. Wis sampun. Sing bait kedua diduke sithik, Nduk. Sampai di sini. Oh. Lah kok ngono tadi ya? Sut. Alah. Ya. Yo, saiki jatahe uncek tak duetke karo Mbak Retno Muninggar. Apa lek laku lek? Seragenan. Napa lagune? Lah sak karepmu katresnan sejati ya kena. Yuk, Lha kudu seragenan to. Lah, ira Niku apa dangdut, dangdut kelanjake orjen kok. Lah apa kuwi? Niku nggih Jawa apik, Pak. Jawa. Campur sari. Betul seragenan. Ya apa ya nduk mendengar. Ya sak karepmu. Wis manut apa? Oh, kangening ati. Kangening ati. Ya, lah niku seragenan. Seragenan. Niku kangening ati. Ya, Nduk. Seragenan. Rasah batin ya, Nduk ya. Lah napa? Itu malah Samar yang turun kula ngonten anake. lho pamane turun panjenengan ya ora apa-apa malah Mah. ngundang rezekine. Mah. Kok mah piye? Aku melu dikira melu urun. Boten. Nah. Ya. Iki asline ya manis lho. Mas. Manis. Iya kowe kulino dilat tok dadi. Lelete. Ayo nduk kamu ninggal. Ya, jumeneng kok Ayo ayo. nak. Ya nak. Ya. Ya, lah dan bocah kok le kalem ayu. Dhuwur. Lah Ya iya. rung mudeng duit lho, angger entuk duit di angger dikek duit mung disimpen, mung ngelong tuku bensin tok bocah setitik. Nggih. Aku ki jano ki mung judeg gagas Retno ki jano ki sing tak antep ki ndi Budi apa Arif jano ki. Arep sinten? Sing kuwi lho sing jedor anyaran kuwi lho, sing kek rampung Kelvin kuwi. kan. Oh, Kelvin. Oh alah, iki ririane Arif to. Iya. Mulakno kok nusul. Melete. Ya mangga diatur. Nyileh delok ya. Ayo Duneng. Ya Mas Duno. Delang. Ngaku goyang sithik lho Nduk Retno. Nggih. Ngaku goyang sithik-sithik tipis-tipis ya. Kaya Mbak Apri mau lho. Alah. Nyileh rek. Sing poso wis rampung kok iso gugah-gugah.
rada slenget jlemet. Tak awaske komburi lho Mas, kowe koyo mainan anak-anak le diputer. Le diputer piye? Le diputer ro mlaku denge. Iya. Boneka kok. Piye diperagake Dicoba riyen. Ora aku tak puter nggonmu malah. Puter. Aku melet. Meneng wae. Gak seneng arep wae. Oh alah. Ayo no. Mbak, Lajeng nggih. jenengan seneng tenan kali arep nih kok? Mboten. Oh, mboten toh? Rep ora rep. Terima no wae. Lah iya ngluro katokan cendak kaosan rese. Ngomong ke bosmu ya. Ayo no. Aja semangat. Matur nuwun, wah sinden wis rada kenthil kabeh wis. Ari akhir iki wis mulai. Kersane Mbak Ria mboten ngantuk, Pak. Iya, Sok nek riyae anu rada anteng nek ngantuk. Wah, nek puni, wah anggere ngantuk ngono ulate kaya Atus napa? kaya telur demit kae. Potong dedet to, Ndara. Angger ngantuk gur kukur-kukur. Iki. Ya, mumpuni jumeneng ki ana tamba kangen dari Mas Rudi. Wajibe 50.000 matur nuwun Mas Rudi, pundi Mas Rudi. Ya. Oh, wonten wingking, wonten wingking. Nggih. Matur nuwun Mas Rudi, mugi Iya, berkah Mbak barokah. Mumpuni. Yo, Mbak Mum. Yo tangi-tangi. Mum, Mas Mustaqim Mumpuni. ngersake lagu napa Mas panjenengan? Ketua panitia. Mas Sirato Boten, Mustaqim ngersake napa? Kita ngersake Princess Aprilia. Napa ngersake Mimin? Mboten apa-apa nggih benak-benake gendeng napa. Pilih sing ayu napa sing gemati. Lho, Wah. nek ayu kabeh ning gemati niku ten nggen kula. Tenane. Yo, mangga. Yo. Apa ya, Mas? Hah? Kok cocok. Dadi kono kene kono ngono. Makanya dolanan motor-motoran. Yo mangga cah tombo kangen teruntuk Mas Rudi, monggo diaturke. Terima kasih Mas Rudi wis diaturake tombo kangen pamundhut panjenengan. Ya, ki mau nampa saweran njaluk lagu apa ora pun. Mboten ngertos. Oh, ora ngerti. Nampa dhuwit kok ora genah iki. Nyuwun lagu mboten, Mas? Mboten. Oh, mboten ya perlu nyawer. Mung arep nyeraki puni kok. Ayo wong saiki wis. Nomo. Iya. Iya nek ya. Ya nduk Ria Pamungkas karo Retno karo Rita iki dadi Retno karo Ria iki dadi siji dadi Rita. Nduk Retno karo Nduk Ria. Ayo nak wong ayu. Iki ana sing ngersakake Negara Angin. Nah, Negara Angin. Oke, baik. Dari Mas Batman iki. Aku ya bisa sih tapi biar adik-adik aja. Wow. Ya ora apa-apa wong jenengan ya urung ketok gawene kok ya. Lah kula kan ning genjing tanggal 3 Juli toh. Oh iya. Oh apa negara angin ben lek men dhewe wae. Aja lek men. Lah apa? Aja lek men negara angin Nyapa? ora pati iso kuwi. Engko metune Iso ae negara Ku nek nego angin ku metune entut.
Ayo nok. Negor wit sengon kuwi. Yo, monggo. Monggo Mas Batman kula aturaken pamundhut panjenengan. Ya. Uga tak aturake para kadang lan para warga ingkang kepareng mirsani lumantar live streaming Sobat Ria. Ya. Sobat Ria punya. Sobat Nggih. dia punya. Kali Eco. Visual ada. Oh, iya. Eco visual nggih. Eko visual. Iya. Nggih live streaming nggih dalu punika. Iya. Nggih. Ikut live ini. Oh, live niki. Nggih. Nggih, matur nuwun Mas Eko visual. Ya. Sone napa niki sone? DMS. Oh DMS. Apa Mas DMS singkatan saka apa? Mbah aku yang gumono walu nek melu aku ora semangat blas. DMS ki rapatek DMS. Ora Mas Waloyo semangat. Apa DMS ya apa? demen sinden. Mensinden. Seneng Bu Olivia. Ya. Maka diaturke negara Terima kasih, matur nuwun. Nah, ya iki Bulik Gunarsi saka Tegalsari, lenggahe ning Surabaya ki ya Ceh kepareng monitor ngalembono karo Mbak Aprilia Sucipto, Princess Aprilia karo Mbak Mimin. Nek ora tak katutke ku dak aku diuring-uring meneh aku. Nek kula mboten mangkat esuk men mangkat dhewe mriku. Iya iya. Ya. Yo nggo pungkasane Mbak Princess karo Mbak Mimin. Karo Mbak Puni. Oh, Mbak Puni meneh. Oh Iya, lho. Aku ra sida nyanyi. Nyanyi Tidak. kok wis tak sebut ngono kok ya. Jangan. Lagune apa? Maksudnya maneman suara kula Lah iya, iya. ditampilke. Nggih. Lagunya apa, Lek? Yang kamu bisa aja. Oh iya. Waduh. Jangan paksa rindu ya. Oke. Oke, siap, ready. Cinta mulia aja. Kok cinta mulia sih? Jangan paksakan untuk rindu, kan ku tutup semua ruang Oh, di lah. hati. Aku ya iso, ning aku mau kesempatan iki kan. Piye lho? Sida lagune apa cinta mulia? Oke, baik. Sak-sake. Bersama cantiknya Karang Nongko, cedarnya Nusantara. Dan telek. Yo mangga. Yuk. Iya kok memed. Terus Aprilia, Mas Uncek. Mas Uncek sama Terima kasih, si matur sembah. Sami-sami. Lepat kula nyuwun pangapunten. Dawa sami-sami Semanten semanten ugi. ugi. Pinuji mugi-mugi saged pinanggih malih paringi bagas waras wilujeng. Amin. Amin. Panjang yuswa. Amin amin ya robbal alamin. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing mirsani tanggapan. Matur nuwun. Amin. Matur